Teng riki sik glemset. Lah pun mangke malah cukup. Iki nek terus sing pun wingi lor niku sing digebuk napa? Sing nunggang. Wong begal tapi ana sampean gelem laku dampiak-dampiak bareng kula ya aman. Zaman niku wong wis tekan riko tekan riki bareng wis arep tekan mangedeg-degi. Lho ngriku niku ganjaratan niku. Lho ganjaratan sajake ora tau apa-apane kok mriku aman kok. Angker okah kerene. Amin kere pun ya. Amin ni cukup tiga imangke. Pulon ni ku suka dari rombongan. Pisan sini ke Blawak tenan nak Ben. Blawak ribun. Atoh banget, boyok kula selak pegel banget. Atoh banget bang le numpak karo le maku, kalau aku maku ngono. Aku wanten tidak melek kula oper kenyu. Aduh, bu Egi gile barang masih kangen Egi. Mau neng kono mana becak liane yang menang. Kalau kalau menang kalau kemaki ni raja maki ngapa tahu? Aku ya usirnya usir mau umuk kamu. Nanti kau ya bang bagus bagus sok. Kau menyanyang saya ngurat aja. Kau neng becak ni nganggu jam jutra itu. Lo, ini untuk ini kau rakyat jenenge. Niki lu jam sing istimewa. Kau kat mau kau orang kurung suara niki niku urap nomat mati tak? Kau jam acak niku deh. Sama terus. Wah. Padahal ini jam, bukannya jam mati kok. Niki sanji sabra, ikhlas tuku. Nganggar jam 10 man, dereng tau. Oh, tetep sama terus. Aku jenenge jam malah sing ajek. Temen-temen. Angge. Setia. Jadi nek, nek ditakoni uang, sak waya-waya ke jam songo. Awang takoni ini kaya harap karawak tau. Jam pinten kang songo. Oh, ayo sumbare ya apa? Darah ke enam ni, jangan napa ke akhir mata kau lihat ni kulo. Ini sama orang senang, ayo semin kerengan. Angoh, lu. Oh, wong ketukan. Apa sih itu kerengan jerti je lu? Iki wong gini kira kira apa ya senang kerengan? Apa? Tahun ni. Iya, ni kerengan ni jadi tahu menang nak wong. Lo, kenapa menang? Ya memang umok ngono kuwi. Seneng nantang ning nek ditenani mesti. Ya ora wani. Ati malam mawon. Malam anggere dicanduki rada mrengut ngeten menyerah. Nggih. Ora rene iki omahe nggih ping lar nika. Pedhun iki mawon apa ora tekan kene. Mangke teng riku to. Ha kene kula mangke mlaku mawon sang riki ampun ora tukang gel riku mangke. Disen sampean gandarani ning becak. Abang ini samanu yo disepur. Kok kula kok disepur wong kok disepur resepi nak nunggang sepur aku tok gedawan. Lah utawa jer medal pundi? Den kok kulung to nek nggih ewor iku. Lah, sakur wonten cekul. Aku lho iki lho mboten wani kok sampean niku. Mboten ke, Den? Wit wae. Lek loro ta. Sancan ngono. Loro karo kayune. Lho, ora yene lakone. Kan nang gede. Eh, iso mampu. Coba iso samane ku wong kene iki. Saru banget. Lah ya kok dikongkon malah. Iya. Apa ana wong resepsi kan jer kan ngemis dhisik iki lak ya. Agak akale kono kuwi kok. Kon mangke men kula kei duit mang jajan. Ah, sedene mangke opahe becakan. Mboten mawon. Nek ngeten nonton etungan. Ah mangke anu babar pisan dirembuk. Mangke kira-kira baline pripun? Sambu kok mesti. Heeh, kan ngenteni sisan. Ngenteni napa? Mboten blok nek ngeterke biasane terus bali kok. Lho, ngono iki mangke baline niku ndronjong ora kepenak ta ora apa. Nggih pun pisan jeneng sadar par wong omah. Oh. Ana wong kok kaya ngono iki gek wong wah, dan aku kok. Iki jur bojone iku pangon aku iki kok ngopo ngono. Ambung. Coba jam 6 napa nawet. Adus. Adus ya mlebu. Adus ati nimbake sapa? Oh, dadi sampeyan. Biasane kula e. Oh, sampeyan boten. Pun pas to. Dadi urung adus iki bojone nek iki rumule urung adus. Wong kon mantul mang iki mangke anu. Nggih, anggih pun sak niki. Mbok sampeyan mawon mangku sama ora. Oh, mangke baline boten ngenteni sampeyan. Pun boten. Nggih. Aku teng mriki mangke ya wedi. Kok wedi kepripun to? Dene sing dadi ngandani bojo sama ya ma. Kamu bojoku wae to iki. Anak kula ngenteni nggih mangke. Ngene iki wonten kancane ora ketang siji ya kepiye meneh. Tau-tau dhewe ora cuti. Oh, nggih pun. Pun sak nangan mawon nak mangke mboten gelem entar repot. Wis bayari wae. Wis bayari. Kalem mangke udan nok ni. Ayo wong mayare kok iki mawon ya. Ya wis ketan kuwi patusan. Ya, ya. Enggak. Enggak, Pak, enggak. 100. Nggih ta apa lagi. Lha rangke ta? Ketapa para rawuh iki karepe mbok.
iki karepe mau dibayar enak. Oh, rene ati nyape. Aku sedulur. Kuwi apa 100 ki dit apa? Oh, ya semalahan. Keringete kaya ngene iki 100 ki nggo apa? Kelawar ta? Dawet 600. Oh, kurang ta mangkok. Karo gratis ta? Nggih. Nek oh iya bener rada kono to kene. Ya wis nyenyak di ndi Selawe. Tambah Selawe. Satu Selawe nek lho. Darane aku ki gumon duwe Selawe barang ki. Kok gumon? Ditambah Selawe karo satu ki. Niki satu Selawe to. Wong kuno banget ki. Lho sampean wae mung njaluk duwit semoga dhewe. Ani rawe pun oka to. Amo. Darane mon goblok aku. Lah wong adate niku nek mriki mung 75 lah. Biar ngopo tak asem bentar. Biar bentar apa ngopo tak. Mangke dhisik. Omah tak. Mone ora mesti kok. Aku pamane arep bentar karo aku kok oleh madhep kok mrono. Gelem mboten kanepe. Iya genepi mbak ini ngalong. Iya genepi pira menaik. Wah adate ini ya. Adate mame pitung puluh lima. Namun aku pih. Pitung puluh lima ini kurang gendui. Percanci aten. Oh anggih. Ampun sama ngangguntu mas. Ya. Anjir gak nuntu barang ini. Ya timbangannya rame nyati di Selawe menang. Eh pun satu-satu. Apa ya orang ngemis tarkir-tarkir. Ini orang balik mbetang ya. Duit tenang ya. Pada orang yang ngeten. Aku akan jake kampung loh. Kok agak kampung menghina menghina pripun iki ponoka lho pun men pinjo kali apa te anu paleken kula niku ora tege nyepareke iki malah wis tikel ping pindho timbang padatan padatane apa sama ta betak kula lho dede sampean lha iki mang betak liyane kula nika kok ngono anange men kok mau sing demenake nika nika lho sing jenenge becak sing cete ijo niko, sing jenenge ngereni niko. Ngereni? Kene kok, anak-anak wong mlaku mon. Kene nunggang kene. Ini ya orang gak guban. Oh, orang guban. Becak ini yang pelah tok. Ah, iya zaman. Jadi kotak. Ini pun ini pun ke atas loh. Satu seket ini pun ke atas, satu seket. Satu seket ini pun ke atas kok. Boten. Nek sama orang nuruti apa sih jadi bila mana? Orang nuruti bila mana apa? Orang belum nuruti bila mana keren? Saya ini tidak belerang. Tidak belerang ya apa tadi saya? Belerang. Ini orang yang ini orang kena dikalahin buat itu. Apakah? Kita kata ini orang harap nekat lagi. Beta sih nanti tikel apa itu yang pindah ke orang ditompok. Tapi emang ini pernah mengijak. Mengisak apa? Telur. Oh, mengisak telur itu. Jangan dihina banget-banget. Wes. Omongnya pertama ke pripun. Omongnya itu rakyat jajah itu. Keturun tang lincah. Gangge. Ada penumpang. Gangge. Gue wis menang malah. Gue nyekel 6 kilo. Gangge ini gue gak butuh kalau sampean itu gue undang. Gangge. Sama orang beca. Gangge. Janjane pripun sampean. Ang undang gak ada cocok karena keadaan pun. Kok ora cocok yen pundi? Sing ben cocok samang muni piye? Pira? Kene tekan gone sing arep tak parani. Mayar kula niku. Nggih, mbayar sing oke dhewe. Lah napa semanten iki mboten oke? Kalih padatan pun tiga pindho. Pinten niku? 150. Kalah oke karo 200. Lha langke mawon kok. Lah kula ora tak dhewe ta. Ya timbang arame mbone, tambahi 200. Isih wong ae ngomong 200. Ngomong tambah karo 500. Kok kalah karo 5? Nanti kan saya oke dewe sama berpikir. Ya kok berpikir? Mikir. Ini ku dat saya oke dewe, ini pun oke tau ini. Ini emak. Oh, hari ini dikasih uang emak dibayar duit. Ini yang ngegong ini kan, jangkep aku uang jah-jah bayar itu. Lah, jeng pripun. Jeng pripun mau ngasih apa? Iya, harap apa? Pak, maju lah dupa, iya maju, maju. Pak, yang mundur, yang mana ya, Ben? Orang maju. Ayo, maju lah sini. Dupak batuknya tenan, Ben. Sampai saya ngejak kerengan. Loh, sama yang saya ngejak kerengan kok. Pun, saat ini gak temawan. Kulo ya ora trimo sama kaya kota niku. Kulo ya ora trimo. Nah, ora trimo saat ini onten sing wajib. Onten lah. Saat ini dipas lagi sing wajib mawan. Niki berdua. Tengah lurai. Berdua. Kok berdua, Ben? Wah, loro. Langsung. Oh, aku rain tok meli. Ya, malu. Bertelu. Bertelu ini apa, Pak? Kok jadi bertelu? Bertelu ke mana tuh? Pun, sampan nangin lo jadi wong siloko tenang zaman. Saat ini,
Saiki iki apa? Saiki wong becak dikapokke tenan kok. Wis saiki jane kelurahan wae. Ayo, nek kelurahan karo aku. Kon nunggang aku lho. Lung kok aku ora bayar meneh. Boten niki perlu aja. Oi, wayahe apik iki gak numpak meneh mbokne, numpak meneh. Oh, siki mah kon becak meneh. Oh, nek kelurahan. Kok tak benerke jurang. Oh, ya mesti. Kusir bali, betul, betul. Jan wong gendeng tenan kok tak becak kok. Dasare ya sewu musuhane selasa numpak, Ben. Tak mlaku wae. Ben, mlaku. Ayo. Ayo disurung, becake. Wah, wong arep kepiye kok ngene iki? Ya Ben, wis ra iso rasane ya Ben. Dicare mumpung iki gawean rada selo ora teh gawean ngomong-ngomong iki ya sajae padhe tindakno Pak Lurah ya kok macak gedhek sampean niku lali no ora sampeyan kesemayan kledak nonton kapten nggih ngoten nggih ha sias napa nggih sesundita ayo pon derek mawon. Eh mula makin nek nonton sama tak belum tahu tenjojo, eh? Nggih, hati-hati. Nggih, kalian mangke nonton-nonton pameran sok raton Pak Lurah. Nggih. Wah, bangun, bangun, bangun. Pun teng menika dereng ngertos Pak Lurah. Sing kan ya. Sanes. Oh, monggo. Mriki lenggah mriki. Wah, kula punten kula sanes wilayah mriki Pak Lurah. Lah, iki oh, badhe keperluan menapa kok kula mriki ora dianu, ora dikaget kok. Oh. Dereng ati semerprak nggih, ditarik dereng semerprak. Dereng menawi wilayah mriki kula ngertos. Pendirian saya pun di. Wah, sangeng dusun Karangasem. Oh. Kira-kira gitu lah, namun tonggo dusun kalau Biki. Ya, kersanipun? Senes wilayah begini. Oh, kersanipun badai... Wah, kalau menikah, kalian konco stream, yo, badai... Medayoh, badai resepsi begini pun. Oh. Ini buat tentem tuang ini pun resepsi, malah apa? Ribet, wonten mergi. Loh, menopo, Pak menopo. Tabrakan? Boten. Oh. Menikah ngaten, Pak Tarik. Lho, mangkatipun saya ngriya kalian kanca stream niku rene roda. Tuh, iki namung menika lho dusun wetan menika ingkang badhe kula puruki. Talonipun mboten tentu malah. Oh, panggilan tiang mantu. Oh, nggih. Nggih. Menika rene tebih menika mbol mung kendaraan wontenipun namung becak setunggal. Alat nggih. Sampun kula undang Rembakan, kula kalian bojo kula menika. Saya sangat loh ingin becak menika suwunipun. Nggih. Ning mboten mangertos kok dados dumugi ingkangipun kok Pak. Mboten sae. Dadosan mriki dumugi mriku pinter. Ah, nek kula niku gampang mawon. Pun pokoke anggere bayar sik akeh. Lah. Pun anggere sik akeh dhewe pun niku. Nggih. Nek mayar ta? Nggih. Sampeyan wis sago. Sago. Barang pun kula numpak kalih bojo kula tekan nggone dereng tekan ngene tek sing dul desa riku. Nggih. Kula bayar Tosuani, ni parang je. Satu kita tapo. Kamu kan abon dikel, ni kok. Satu seket, satu seram abon purun masih jadi padu. Niki, niki tukang bicara dengan Joplo Klonyon pengadilan dengan Pak Lurah terus bundi. Oh, nggak. Tentu sih mari ribet niku. Angge. Anjur sing bicak ni. Ani kau antar macam. Abaan. Oh, sing dadani atau? Oh, angge. Kita ni. Mereka ni. Weh. Aturah. Enggak. Lurnya nak wilayah tengah. Kateng minggat. Niku nek aliane niku napa nggih seblak. Jare. Kula, kula kok rada semlang pun nate preso no. Kok piye nateng kidul cakruk niku. Ya kula ngertos no, ngertos pancen strip. Strip. Nambon strip nah mboten ninggatan. Oh, pancen ngene to, pancen. Rada ra ganep kok. Mboten ganep, tamu mboten ganep. Mak perlu menapa, Pak Lurah? Mboten, namung sama sini lho jane aku. Lho. Nggih.
Nami kula. Nggih. Bambang. Bambang. Nggih. Cak wonten e mawon. Bambang sapa teh? Ampun kok sak ati to kalih kula wae jare Joko. Nyonyo itu Bambang. Jelas kok Joko. Nggih, pun sak niki ngoten ya. Nggih. Kula rening dadi tetua teng desa. Nggih, Pak Lurah. Dijaluki tulung pripun kon beneri? Nggih. Jur bape napa sampean kok do? Kawuran dedek beda anu kewirangan to. Kuwi anu tunggange desa Jus. Nggih. Kang, medun kali pinten? Oh. Ya wonten wong kok desa medun kali. Nggih. Ya ora tamjen, nggih. Nggih. Bayar sing oke dhewe. Satu. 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 Itu jadi ngono dumugi kalih atus Pak Tarik menika. Lho, ora ya wis ngampuh banget iki. Kok mung sing wong umum. Jutaan 70.000 lewat niku bisa 200 yo. Ah, 200 iki trine 200 ki isih kalah akeh karo 250. Kira-kira lagune niku wonten pinten kilo? Wah, wong nggih. Antasipun menika 3 kilo men butuhno. Oh, kalih mlaku. Ah, mung gamon kula mung mlaku. Kok kan medun mlaku. Iya, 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 iya. Anu, disarek. Kula umumnya nek 3 kilo niku rak ya umum to 150. Wah, walaupun larangan sana. Kok justru sama ora gelem dibayar 150? Mau kae dhewe. Jalan niku bayar sing akeh dhewe. Oh, njaluk bayar sing akeh dhewe. Pun. Ah, mang bayar pinten-pinten ya mboten gelem. 150 mboten gelem. Kurang akeh. Nggih, nggih. Dicarik. Kula coba. Kula sampean dikit wiwit serupiah. Nanti tekan 100 rupiah betul. Wah gajah menikah? Rupiah, 5 rupiah, 10 rupiah, selawe, seket, 1. Oh gajah? Belum menikah? Oke, okay, belum. Moga, moga. Moga. Oke, oke, oke. Nene, saat ini zaman kuanu, oke. Kula tahu supresa. Oke. Lem, jaluk sengokeh duit tau, lem. Oke. Jaluk bayar bejaan. Oke. Niki, mak. Nih, dik, Bambang. Oke. Niki, jit, pinta niki, singkangatan niki. Puluh. Uloh, niki? Lawe. Lawe, niki? Seket. Seket, niki? Satus. Nah, sengokeh dewe sing pundi? Satus. Satus. Bon, enggak memang bayar ke. Oh, niki, enggak. Niki bayarnya belum. Belum. Belum omong toh, sama lemoni jaluk bayaran sengokeh dewe. Semantan ini sengokeh dewe pun. Ini kuasa ini sengokeh dewe. Ini kan orang-orang apa ini? Kasih. Oh. Sama pun dadi lurah wis. Lurah wajar. Ge pun rekane ya ngakali ne malah ketambah.